para tamu sedaya ngaturaken lajeng rawuh matur sembah nuwun karo panjenengan sedaya suruh donga pangestu. Mas Sita. Kula. Iki penyanyi sisi siji kenalke sisan ya Mas. Nggih, monggo mangkenalke. Heeh, mangga. Dalange ganti kae. Dalange kok rada tuwek. Lha ya cangkir iki kae umure wis 85 ta. Lha ya aja ngono nek masalah umur ki tergantung pola hidup. Oh, begitu ya Mas. Iki. Mangga. Dek Dian Maya Yayi Majore nyaket pun Kakang Dia Jenglena Pangendam musik jantan kamu yang kalah. Pak Pambiyawara. Sik. Aku awan iki sing ngaturi Pak Pambiyawara kok. Ora rene sik. Wah, iki jan kowe macakmu kaya cangik pas iki. Kok iso? Tuwipis ngene. Ora. Iki gelungan apa tumor ta iki? Sajak kok mlemah. Kleru ya iki kelinci kok iki kaya kesusu iki. Iki nggone panjenenganipun ping pamungugati iki juragan buah. Oh, buah. Buah iki sing laris iki mesti sing mateng-mateng. Ya iya, masa buah enak kok ya laris iki piye lho. Oh, berarti apa-apake nek wis tuwek enak. Lho ya iya, kowe mesti tuku buah mesti mateng, mesti tuku buah sing entah. Ya iya mesti kok. Contone kaya sawu. Sawu ki nek nom rasane piye? Sepet. Sepet ra enak. Nek wis tuwek enak. Legi kok ya. Gedang wis gedang. Nek jek nom rasane piye? Sepet. Atos. Sepet. Nek wis tuwek enak. Enak legi. Berarti ki apa-apa nek wis tuwek mesti enak ya. Ya ora karuan nek menungso ya beda. Wong papanganan kok iso menungso ki lho. Lho nek jeneng menungso nek wong tuwa nyelet tuwa nyelet dewasa ya. Lah iya nek nyelot ra enak. Berarti ngene, nek masalah panganan kuwi apa-apa nek nyelot tuwa kuwi mesti nek wis tuwa mesti enak. Wis mesti ya genah. Iya mesti genah no kok ya piye to. Nggih to Bu, nggih Bu. Nggih, ngoten nggih Bu. Wawan niku nek pun tuwa enak nggih. Leres niku. Pun taun jangan bung. Apa enek bojone dijangankke pring. Jare nek wis tuwa. Ya nek bung ya nek enom kok ya. Lah jare nek wis tuwa enak. Apa nek jangan pring. Ya rung karuan kabeh berarti. Heeh. Manungsa umpama ya. Ya tegese nek apa manusia orang manusia ki nek wis tuwa kuwi luwih dewasa, pikirane wawasan luas, emosi bisa diatur. Lho ngono. Kaya kowe ya, Mas. Aku wis menep penggalih ya. Alhamdulillah. Iki bagian awake dhewe. Menika wonten panyuwunan, Mas. Iki cocok iki iki iki. Napa, Pak? Gur meleng iki to, Mbah Mantan. Meleng. Mbah Mantan didodo. Oh, Mbah Mantan nggih. Nyuwun lagon sesi deman. Mbah Mantan. Mbah Widodo. Mbah Widodo. Nyuwun langgam sesidheman. Ingkang ageng becis rasukan ijo menika. Sampingipun. Oh, sampingipun. Rama kula menika Pambiwara ugi. Oh, nggih. Syukur bagi Mbah Mantan kersa bawa piyambak. Monggo. Kok pilih nyuwun berkah Mbah Mantan. Nyuwun gugan panjenengan kok pilih. Biasane nek ketemu Mbah Mantan ngono wis. Mas, biasane. Monggo Pak Widodo, nggih menika. Yo panjenengan niki paling ora ya budayawan sejati. Nyuwun nyuwun bawanipun monggo Pak. Nggih monggo Pak. Monggo Mbah. Sesi deman. Monggo. Dereke oh nggih. Oh nggih. Oh Mas. Oh mboten kersa. Mboten kersa pripun ya Pak? Wakil protokole. Wah ndak terus sakit amat. Wakil nggih, wakil sinten menika Pak? Monggo Pak. Pak Darsono. Di bawah ini ya? Janai sing bawah putri ini cangkepannya kan yang wong putri wong, oke wana napa apa sak gaduh wana napa-napa wewitane bagagagugagugag sak dulito cie kok cie kayak lu? Lah gaul lah ya handere sang peke. Sararan ya wiri suara handal kok yandu. Ayo. Pria bagus kang ulah budaya. Wiri suara ya dalang ya guru. Sowan menyang
kutha gedhe. Mantek-mantek satru bagus mantek ndek. Apa enak gandru kok cakile metu. Nana. Mangga. Terpiye tak? Mbah. Eh? Iki Mbak Tika. Gara-gara cakil metu. Bendara teruskan yungyun selendang kuning kang saking mukir. Ada beto bae lho kok ya. Tangane libuk kecok cakil. Tangane kecok. Swara kurang premono ning wasis ang ngrung-rung. Ya lagi iki wayang kok rukune kok ngene. Lah iya ta. Ya lagi iki Semar awal cakil. Nek yo gumun lho Mas Sito. Pripun? Wayang iki ora klamben sak kotak dadekke siji kok ya ora meteng lho. Ora kok perkara niku lene metenge genah. Kok ora masuk angin lho. Kok keri-keri ki adem iki apa mewayangane ning dieng ngono iso kerokan ngene lho. Ya. Hangrung romarang bendoro. Sang Sulistyo pijer ngincangake halis. Terus tresno. Sasi deman kantor kagem Mbah Mantan. Nggih, semangga Sang Aji campur sari. Thank you.
menika sampun ngaturi panjenengan saking Pak Widodo.